Don sewu Mas Operator cegluk. Cegluk mike mati. Operator cegluk mike mati. Cegluk. Loh. Yup. Was. Oi. Yup.
Dik Rendi ingkang sunat langkung rumiyin mbok bilih kepareng numpang wonten dadak merak mriki malih Rendi ingkang dipun Khitan monggo Rendi ayo Rendi awan macak biki urung iki biki sesat bayar Semoga adik kang badhe niti REOG. Ayo bantu Mas Somad. Ayo Kayak di ini pojok. urut siji-siji Ayo. ayo Dibudalake ya Cahyo. yo Aja lali janjine ya, Dik. Iya yo. Aduh masakno ayo, iya setan. Ayo, ayo sini. Sapa meneh ayo, kene. Urut moro, ayo.
Bengawan Solo Nasihatkan ayo Wonten boten? Khitan. Sing gedhe sapa mau? Pun boten kan? Kasih wonten boten?
Us. Ya. Us. Ya. Oh. Bocah iki sik gemandul ning kono. Ketake sik gemandul ning kono iki. Ah.